Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat pembelajar dimanapun Anda berada, jumpa kembali bersama saya di Tri Joko Mulyono Channel. Belajar bersama menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sugeng pembagian malih para pamirsa, kalian bobo Tri Joko Mulyono wonten ing Tri Joko Mulyono Channel. Sinau sarengan makarya manggih rahayu mring Gusti Kang Murbeng dumadi. Bagian utama menika menapa? Monggo kita mlebet wonten ing sasana pawitan cekap. Cekidus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat pembelajar wonten pundi kemawon jenengan tiga pinarak saha para siswa ingkang katemben sinau kanthi daring wonten ing pundi kemawon nandika pinarak. Pepanggihan putal menika pemanggi malih kalian Bapak Tri Joko Mulyono wonten ing pawiyatan basa Jawi. Para siswa, sobat-sobat pembelajar wonten pundi kemawon jenengan tiga pinarak. Pepanggihan minggu kepengker kita sampun maturaken pawiyatan ngengingi babagan pawarta. Nggih menika mlebet wonten ing materi sifatipun pawarta. Dinten menika pepanggihan menika kita teraken nggih menika nilai-nilai ingkang rumasuk ingkang sinengker wonten salebetipun pawarta. Para pamirsa, sobat-sobat pembelajar wonten pundi kemawon jenengan tiga pinarak amrih pawarta saged dipun wartakaken monggo pawarta kedah anggadhahi sekawan karakter. Agar berita dapat diberitakan kepada masyarakat dan bisa diterima dengan baik oleh masyarakat, maka berita harus mempunyai minimal 4 karakter. Menapa menika? Ingkang sepisan nggih menika sifatipun nilainipun nggih menika nggadhahi nilai cepet. Artosipun apa? Berita utawi pawarta menika kedah aktual ugi pas wekdalipun. Dados masyarakat utawi pamirsa menika langkung resep, langkung bingah, langkung remen ibu bilih beritanipun menika aktual utawi beritanipun menika sifatipun cepet. Dados berita-berita terbaru yang terjadi langsung diberitakan di mass media menika masyarakat langkung tertarik dengan kejadian-kejadian yang cepat sifatnya, dan penyampaian kita jauh lebih cepat sehingga orang bisa menerima informasi jauh lebih cepat. Nah, kanthi mekaten masyarakat boten bakal ketinggalan masalah nggih menawi pawarta menika. Ingkang angka kaping kalih nggih menika nilai pawarta ingkang angka kaping kalih nggih menika nilai pawarta ingkang sifatipun kedah nyata. Nyata menika kados pundi nggih menika setunggalipun pawarta menika kedah saestu kedadosan. Saestu kedadosan, boten berwujud hoak. Nah, nika dados di dalam berita itu agar bisa dibaca dengan baik oleh pemirsa itu sifatnya beritanya harus betul-betul terjadi, bukan pembohongan publik. Nah, ini akan menjadi bumerang untuk kita kalau kita menyampaikan berita atau pawarta kok sifatnya pembohongan publik. Contoh, misalkan di suatu tempat, di suatu desa atau di suatu kota terjadi bla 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 bla, terjadi kebakaran, padahal mboten wonten napa-napa. Ini hoak. Ini tidak boleh diberitakan, apalagi yang sifatnya sara. Jangan, nanti akan memicu konflik, menimbulkan masyarakat menjadi tidak tentrem malih. Terus berita menika nggadahi nilai pawarta. Nilai pawarta menika ingkang angka kaping kalih nggih menika sifatipun nyata saestu kedadosan. Ingkang angka kaping 3, berita utawi pawarta menika nggadhahi sifat nggih menika penting utawi wigati. Menapa ingkang disebut wigati? Nggih menika sesambungan kalian kepentingan tiyang kathah. Sifatipun menika berita menika menawi dipun aturaken wonten ing publik masyarakat menika saged para masyarakat, iki penting kanggoku. Dados seolah-olah masyarakat tuh merasa wah, langsung pengen tahu beritanya dan bla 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 bla, mengambil sebuah tindakan. Menika sifatipun penting. Ingkang angka kaping kalih, ingkang angka kaping sekawan. Nilai pawarta ingkang angka kaping sekawan nggih menika berita menika kedah menarik. Dados saged narik kawigatosan pamirsa. Menawi menapa? Amargi menawi berita kok tidak menarik,
maka pemirsa akan meninggalkan berita tersebut dan otomatis kayak mas mediane kae ora apik, beritane ora menarik, ora aktual, ora cepet, ora nyoto, ora penting, maka dia akan ditinggalkan dan ini menjadi bumerang untuk media massa yang membuat berita tersebut menjadi kurang menarik. Sehingga ada beberapa aturan yang harus kula panjenengan sami ikuti dalam menyampaikan berita. Satu, harus menarik, harus cepat, penting dan nyata. Menika kedah kados mekaten. Ingkang salajengipun nggih menika wonten nggih acara nyerat pawarta. Dalam kegiatan kita menulis berita ada beberapa hal yang harus disampaikan, ada etika yang harus diikuti. Kenapa harus ada etikanya? Karena di dalam berita ini biar pemirsa nanti juga tertarik dengan berita yang kita sampaikan, satu etikanya adalah harus objektif. Artosipun kados pundi nggih menika dalam menyampaikan berita atau kita nulis berita harus diberitakan dan tidak boleh disertai dengan kepentingan pribadi atau sponsor. Terus nun sewu, mohon maaf, nun sewu, berita-berita saat ini ada beberapa berita yang kiranya kok ada kepentingan di balik berita tersebut. Nah, ini kirang prayogi nggih. Pramila dumateng para pamirsa, para siswa ingkang nembe belajar bibinau babagan pawarta menika, menawi ngaturaken berita jangan ada kepentingan pribadi atau sponsor di balik berita tersebut. Mekaten nggih. Terus menika ngajaraken dumateng kula panjenengan sami bilih gesang menika kedah ikhlas sumarah mring Gusti Mangmur ping dumadi Allah Subhanahu wa taala. Nek kula panjenengan sami sampun ikhlas dumateng Allah, maka Allah bakal ngendika wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sapa sing wong ikhlas tumindak apik takwa maring aku kata Allah Subhanahu wa taala, maka yakhruju makhraja, semua urusan hidup kita akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi wonten ngen pawarta. Pramila ngedah pawarta menika kedah objektif. Boten pareng ngasto kepentingan pribadi wonten ngen pawarta tersebut, apalagi sponsor. Ingkang kaping kalih, etika nyerat pawarta nggih menika ingkang kaping kalih nggih menika cover both side. Wah, niki ketoke cover both side. Artosipun napa? Bahwa berita itu harus seimbang. Maksudipun kados pundi nggih menika? Aja abot sisih luweh-luweh nyebutake pihak-pihak kang ana sesambungane karo pawarta kasebat. Dados berita itu harus seimbang. Tidak boleh berat sebelah, apalagi menyampaikan keburukan satu atau dua pihak yang terlibat dalam berita tersebut, dan itu tidak boleh. Itu bukan etika penulis berita. Jadi dados nyerat berita itu juga harus mengikuti etika sopan santun dan memahami perasaan pemirsa. Apabila dia nanti membaca bisa membuat perasaan seseorang menjadi macam-macam. Nah, ini maka disebut dengan berita itu harus seimbang. Tidak boleh menyebutkan berlebih-lebihan kepada pihak-pihak yang tersangkut di dalam berita tersebut. Ingkang engko kaping 7 nggih menika tataran ingkang engko kaping 7 nggih menika teknik nyerat pawarta. Dados seorang pencari berita, seorang penulis berita itu tidak mudah. Ora kok waton nulis erek-erek di-upload boten. Dia harus tata dengan segala macam bentuk yang sebagaimana menarik mungkin agar pemirsa atau pembaca itu tertarik. Ngoten nggih. Wonten sekawan warni ingkang kedah dipun aturaken, wonten tatanipun teknikipun ingkang sepisan nggih menika kedah ngempalaken data. Dados penulis data atau pencari data yang pertama itu pawarta harus kita mengumpulkan data dulu. Pastinya kita harus survei lapangan. Survei lapangan mencari berita yang aktual dan terbaru untuk dapat kita lakukan, kita sampaikan kepada masyarakat dengan baik. Yang kedua adalah nemtokake teras berita utawi membuat lead berita. Terus lead berita itu teras berita atau teras pawarta menika ngaturaken bilih di awal-awal paragraf menika sampun dipun aturaken ringkesan sekedhik berita yang ada di paragraf tersebut. Terus menika ingkang disebut lead berita, lead pawarta. Ingkang engko kaping 3 nggih menika gawe alur cerita saha milih tembung-tembung ingkang trep.
Maksudipun kados pundi? Saat kita mau menyampaikan berita, cari kata-kata yang pas, yang untuk disajikan kepada masyarakat agar bisa diterima dengan baik dan tidak mispersepsi, mboten salah tompo, salah kedaden. Jadi hindari kata-kata yang sifatnya ambigu, membuat orang iki sakjane karepe berita iki piye to? Kok aku dadi bingung to? Jare si A ngono, jare si E ngene. Ini hindari kata-kata yang seperti itu. Ingkang kaping sekawan nggih menika ngawiti nulis berita kanthi manah ingkang jenjem. Awali nulis berita dengan hati yang tenang. Kados pundi nalaripun mekaten. Sedaya pakaryan ingkang kula panjenengan sami awali kanthi ati ingkang jenjem menika insyaallah ndadosaken barokah, ndadosaken ingkang kula panjenengan sami aturaken menika setunggal gampil dipun tampi ugi menarik. Kosok wangsulipun ing mbok bilih kula panjenengan sami ngaturaken setunggalipun berita, nyerat berita utawi makarya napa kemawon kok manahipun boten jenjem, nembe duka, nembe gelisah lan sapanunggalipun menika saged dadosaken kula panjenengan sami hasil seratanipun menika boten sae. Mekaten sekedhik ngengingi pawarta para siswa mugi saged dipun tampi kanthi sukurnaning penggalih. Sugeng ngaye pasinaon. Usana billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.